Cendol Dawet, sahabat ambyuknya Indonesia. Ambyar, ambyar. Come on. Yuk, yuk, hey. Goyang kembali bersama Megang Suara, yo. Ada artis cantiknya Indonesia, Eka Permata. Terima kasih, bos. Alhamdulillah saya Tatari Askarayu teman-teman sampun dipun kandhi sak sampunipun gantos busana. Niki kangge kangge ngringkes wekdal kula wau guyon matone sampun menika kantun jukete Dumas sinarengan kalian
Alah kok ngawur lho mumun sagu. Piye? Menika siang punika mboten nenten jugetan. Dadi ngeten sepunane sing kagungan kersa, kala wau mboten jugetan. Lah sing wis gebacut nuwun pangapunten kancane awake dhewe sing gebacut juget mengke dilongi 100. Walah. Berarti mau perjanjian. Perjanjian punan. Cucuk lampah oleh maju ning ora entuk juget. Nah, tes kadung juget kaya komet karo dodo iki. Kowe mang wis juget to? Juget. Waduh. Modar we, kalong 100, wong loro 200. Gambline tak jupuke. Lho, apa umum? Lah carane piye lah mujupuk? Ya kono tak jupuk. Jajal yo. Aku mengene ta? Iya lho ya. Mau ngono ya. Tak balekno ngene. Tak jupuk. Wis pokoke ora ilang 100 ngono lho, Pak. Piye iki? Lah aku wis lali gerakanku we. Eling-eling, kowe mau sampe piye? Kowe mang maju-maju iki. Yo, wis ngene. Ya jajal ngene. Jupuken. Aki lho kowe. Ya betul. Nah, ping pira iki kok rumahku. Iya, makan mangarep. Ah, iki mergok dijupuk. Wis alhamdulillah. Wis bali 100 neh. Sopo sing ngomong? Lho, lek jerit dipotong kok wis kadung perjanjian mau diketok amplope kok. Waduh. Kalong 150 ngono. Rene pisan kok minus. Duh. Aja kok. Kok lagi ngerti to nek kene iki nggone ngono kuwi rumahmu? Gak ngerti ora nek sing ngabari kok. Mang wis tak WA. Sementing aku kan ning kene melok seneng. Senengku kenapa nyawa nganten kekalih. Lah lambine sapa? Lha to ngantene bahagia ngentek gru-gru mripate neraca ya to sing ayu. Terhura. Manten. Terhura. Kok iso neraca perkara terharu ora. Ngantek memerah. Kuwi mantene kan asli Jawa to. Ben ketok kaya iki kan macake kaya ning ngarep ya ning timur tengah lah. Ya. Mripate ben ceblok-ceblok dikai softek ngono lho. Softek. Sing mlorok ku sing somekan. Ku ya padha sope ning beda panggone. Hei, sop. Apa ki jenenge? Softek. Lah kok mangmu piye? Softek. Bedane apa to, Mat? Wah, layak. Softek kuwi teng mripat ben ketok coblok. Oh, nek softek ini manggone mripat. Warnane ya iso molah ngaleh. Oh, kuwi nek softek ya. Lah nek softek mau. Aku lali nggone, tapi ora iso malah maleh warnane. Sing softek gak iso malah maleh. Gak iso. Layak bojoku ndenge tanggone kuwi malah mulo-mulo lho rumah saya. Ora pengalaman. Ora pengalaman ora ngerti. Lah ya kandhani to. Nek softek iki kanggo mripat, dan mripate tambah cebolok-cebolok. Mripat ireng iso dadi kuning, upamane mripate anu kuning iso dadi putih. Lah kek tanggomu kek putih kabeh mripate. Kae wis pece. Wati gue soplen kabeh. Aku tiwas ngomong, waduh soplen mapik lek. Soplen ngawur asli kae. Iki kepedet to. Pedet. Ora ngomong. Mbak Epa dadari ben kaya wong Arab ya to. Ben kaya wong Arab. Pak Winarto ya menyesuaikan. Cocok mantene kaya wong Arab. Cucuke telu ya Arab. Arab. Arab patok genah lho. Ngenyi. Ya ndek iki baru cul kok. Apa ora untuk mantan putra saya. Iki wong luyur ya rumah sakit. Anu nyedak rono ora oleh apa? Wong kang kalong 100 neh. Panggonane beda. Mriko kangge mantenipun. Nggih, ingkang bagen setunggal-tunggal dungane manten pipit sak dodok ya dungane manten. Untuk nganten berdua saya doakan adik di sini cuma bisa berdoa, enggak bisa ngasih apa. Adik, semoga adik kok semono gede ya apa cah. Lah kan adik Doraemon toh. Iya terus. Kenapa sih semua pada sirik sama gue? Gue, monggo dik, monggo. Kenapa kok sirik banget sama Baim gitu? Oh, alah gak sih kayak Magicom ngono kok rewel lho rumah saku. Baim. Kowe iki Mbak Kumban kok Baim lho. Terima kasih Mbak Cor-coran. Kakak Udah kakak roco ya? Iya. Kelilipan. Sini tak sebulno. Ora maksudnya kowe nak ngomong aja banter-banter mergo masih mambu abapem iki kaya minyak angin. Iya. Ngono. Tapi ngono peri. Memang saya ini minyak telon. Aku bayi. Semoga kakak berdua bisa menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah, dan juga segera mendapat momongan. Kalau putri cantik seperti istrinya, kalau tampan, kalau putra tampan seperti saya ya kakak ya. Aku rame lo nyetrum aja kak. Aku kan batin. Aku lo ganteng kok onti. Didelok kok iringan bokong. Didelok kok ngarep bokong. Kok dhuwur? Bokong. Iki kok kayaknya bangkeane to. Lah enggak, iki manusia sing gak patek sempurna. Umumnya wong ing bar kepala kan bulu terus awak. Iya. Iki delok ora? Lah aku yo nek kok duwe kepala. Awak. Iya ta. Masa enek kepala terus awak. Kudune nek guluke. Ji Darmuji, piye to, Men? Iki lho gulu. Masa wae pas aku yo kur pingget ngono, Bro.
Pinggetin kaya bayi. Aku kayak gini. Eh, gantosan Mas Komet sih juga nih. Mungkin lo. Hei, hei. Neng, apa neng di? Alah, neng kini lo, Pak. Wes dungak nata. Wes. Aku gak dungo. Dah, baby. Apa takok, mbak ya. Ongkai pertanyaan. Yo, no. Ya, cel, pertanyaan. Hei, kowe ngerti apik to. Kowe ning ngadepi sapa iki? Iki ratu mbek raja. Nah, sing sopan. Tapi lho. Ora duwe sopan santun. Kuwi blangkon jari klambi iki ora timbung digo klamben digo jarian go blangkonan tok. Ning menyesuaikan wong Jawa ya paling gak ya menyesuaikan. Ratu mbek raja. Nyuru-nyuru opo? Sikile. Kurang iki. Sing tengen ning arep. Arep. Sing kiwa ning anu prapatan. Opo ra mekakah. Ayo mutilah ning guri, ning guri. Mlaku dengkole. Rakan-rakan. Weh. Ngene, weh ora iso marahi kok. Iya ta wi? Jarike singkap. Sret, sret dengkole templekno. Templekno. Lho, templekno dengkul. Dengkulmu templekno. Eh. Dengkulmu templekno. Templekno ndi? Gebyoke lho kono. Cecek po dengkul. Maksudnya sing apik sopan mlang gue iki karo brangkang ngono lho. Nah, tangane sesembahan tangane. Kuwi nek basa Jawane lampah medak. Nah, akhire lamtoro. Lamtoro iki raja dan ratu. Kok ngono, medake kok ngono mundur ben apik. Mundur, kok ngono. Didokumentasi soalnya. Kalong 100 piring kok cek. Nah, iki kok kadung dokumentasi kok gremeng potong tenan nih kok. Nyen sewu mbake Mas nggih. Duh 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 duh. Sembah sik. Mendromos eta iki ping telu ping telu. Karo niat. Mbok kira dupa to piye mbok iki wong. Raja mbek ratu cek nyewa. Nyewa piye maksude? Lha iki mbok kira awake dhewe nyewa. Iso. Nyewa. Iki tok-toke yo. Tok-toke. Lungguh sing apik ning arepe raja mbek ratu. Nah, mbaknya mau tanya ini, permisi nggih. Seneng yang besar atau yang kecil? Wow. Iki mesti jorok-jorok mesti. Pikiranmu rusuh. Rusuh. Sik tak dirungokno ya, Pak. Yeah. Besar atau kecil? Aduh. Tidak ada jawaban lain selain besar atau kecil. Seneng yang jawab, besar Pak. Atau kecil? Jawab. Gede apa cilik? Jawab, Pak, enggak apa-apa. Cilik elo, rada anu. Cilik. Aja mung mikir mbak sik dhewe kok. Anu bojoku dhisik gak tawari roh. Iya, Mas, enggak apa-apa aku cilik tapi sesek rak gedhi ngono. Ora kuwi pikirane ngeres. Alah paling ya kuwi. Ngopone? Ha, tidak boleh tanya yang lain. Yang lain jawab besar atau kecil? Kecil. Piye, Mat? Jemane piye artine? Cilik. Wow. Kualik. Engko nek gedhe wae. Ini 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 ini. Apa kuwi? Heh, apa kuwi? Maksudnya sing tak takono iki kudune jawabe ra ngono. Lah jawabe piye? Kudune jawabe besar no wong sing tak takono rasa tanggung jawabe kok. Eh, lah kowe ra mbok unekno kok. Mas e takoki. Mbake kan seneng sing cilik. Mas e gedhi apa cilik? Mas e seneng sing gedhi apa cilik? Lho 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 lho. Wis gedhi apa wis anu jek cilik ngono lho. Oh, Mas e mun gedhi. Ya kalau dibisikin. Lah wis rapi kok wis gedhi to ya kok. Bun. Nek gede apa di sekolah no, Pak? Nek gede apa di sekolah no, Pak? Masih kulino bebek kabeh kok kelo. Wah, di sekolah ke pripun maksudnya rasa tanggung jawab iki. Nah, itu lho. Besar iki Mas nggih. Nggih, ngono. Kenapa kok masih berpikiran sekolah? Perkara kulino sapa penggadean ngono. Kurang gambarmu lho, kene Mas iki wong mampus kok. Wong mampu, wong mampus piye wong mampu. Apa kok duwe kuwi lho? Itu orang mampu, orang kecukupan. Nah, kuwi melu didungakno. Dungamu apa aku wis? Muga-muga dados keluarga ingkang tentrem ayem. Nah. Lan siji meneh muga-muga ndang kagungan putra. Nah, muga-muga renek papa. Hei, hei. Malah entek-entekan kowe ngajak. Maksudnya renek papa renek lemari ilang ngono to? Ora. Apa to ki? Mate renek kudu pangrencana. Omong apa? Omong arep keduren ngono, lek momong awor bledek ngono keduren. Oh, alah. Awet menapa lah. Alah lambemu kaya pincuk pecel. Ya ingkang kula lan panjenengan sami lampahi menika ra. Opo kuwi? Kowe omong apa? Ngoten lho. Dadi jelas iki. Lah iya aku ya omong apa lho? Ya pede menang enggak cek ngomong ora dipikir. Nek ditanjake kene didone maneh. Sing wedok apa sing lanang? Le, kowe ra ente lungguhan kok modele kok ngunut tok kowe. Ya wis ora ente mbok duno. Muskurane. Musbai ah. Apa kok musdai ah iki lho tangga apa jeneng tanggane kok piye kok. Muskurane jajal kowe piye? Gak iso, Pak.
Yes, mata uang. Iso biasa. Gerok. Gerok. Namanya siapa, Dik? Gerah. Gerah. Nggih, dokter. Dokter Adi. Saya tahu. Rungono tadi. Rungono, rungono. Namanya siapa, Dik? Wong. Wong. Berarti kok Cina. Kok apa ucah kene kok Cina? Kok Cina piye? Wong Fehu. Kowe apa anake Wong Fehu? Kuwi iki keturunan Cina ambek dungpoh kene lho. Mulane kenapa kok celukno wong? Wong. Kuwi wong kok Cina. Lah edane kok kene. Dadi wong edan. Dik, wong rumahnya mana, Dik? Dungpoh. Dungpoh mlete. Dasar. Potongane bidone mlidah kowe. Kuwi cah cilik kok, Mbok. Kelas berapa? 2. Besok nek gedhe pengen dadi apa? Dadi wit. Kok dadi wit piye? Dadi apa, Dik? Dadi abri. Kaya jagung. Lho. Hibrida kuwi kok abri kok kaya jagung. Hibrida. Hibrida mbek abri iki ado to, Mas. Adoh men to. Abri hibri. Angge ku ben lucu. Ya wis lucu ngono kok. Kuwi sing sitoke ndiapakno kuwi. Wedek men teleng utang akeh to piye? Le. Yo ditakoni to Mas Dok, sing kae kan sampean pun nakoni. Gentenan sing kene. Heeh, sing kuwi sapa le? Alif. Ba. Ta. Sa. Ki apa huruf hijaiyah po piye? Nek modele itungane. Maksud e iki nama panggilan Ali. Sapa ta jenenge? Wong dhe apa ngomong ngono? Ali. Kae ta sapa ta? Sapa jenenge? Alif. Ba. Ta. Sa. Sim. Ha. Kok Del. Iye tapi malah hitung-hitung kok malah sute piye? Maksud iki anu Mas. Mbok koko to nek ngajak latihan ngaji mbok engko to aku. Iki maksud e anu Mas Alif sinten? Nama lengkap Alif siapa? Alif Patekah A apa? Kowe ke malah ruwet neh. Itu gale Alif Kasroh. Ini Alif Alif tok jadi artine Alif Patekah A ngono lho. Ngono ki mbok yo kulkulah kubro ki diatur to. Kulkulah kubro ki diatur. Dadi antara ngono. Apa? Antara apa? Ape? Idegom. Idegom apa? Idegom bilang guna. Iki lho nanti takoki sapa iki? TPA ora lulus no karo gayane. Aku meh lulus lho jane. Lah kok ora? Wong Wardi rono njak mendem. Parti sapa ta? Parti sapa? Kancaku, Pak, kancaku. Kanca TPA. Tatunan. Tatene akeh. Wah, akeh. Wah, kene. Kepala naga. Ya. Sing tengen, sing tengen. Kene kepala harimau. Wih, dodone dodone. Kepala sekolah. Mosok tato kepala sekolah iki. Nek iki tato wong Islam iki ya sing sing kepala karo Islam lho. Naga. Kene harimau. Harimau. Kene kepala sekolah. Sekolah. Anu lah didenge. Lah rono no. Wis dicekeli terus. Kan Pak Guru biasa pakai diding. Ini anak-anak ngene iki. Lha kok sirahe tok terus didinge ning ndi? Ya ya. Apa? Namanya siapa? Li. Pak. Iki wis. Wis bar. Oke. Tak jebone koncone. Sing akeh pisan sak gradakan. Ya langsung diru tak wis aku iki sing cilik-cilik loro kuwi, cilik-cilik loro kuwi. Sini sini. Wis kadung janji. Ayo, jangan terlalu nyekli kipas lama-lama nanti dikira bakul sate ya. Sini. Ayo, sak lagu bablas. Bablas. Wis kadung ape. Bigo separuh mlebu terus separuh nusung. Ada voting gerak. Ini dikenalkan dulu namanya. Sini. Tuh, tambahin aja dong, kakek sak lagu bablas tuh. Woi. Kok keras men to. Sabar apa kadung janji wong e mumpung enek panas lho. Ya karep nyelepno opo piye. So janji wong. Semuanya tolong inspirasi konsentrasi. Tuh. Gabuk kenalan jenenge sik. Siap, grek. Namamu siapa? Oh. Takoki jeneng malah menange singa. Wong cah cilik ditakoki babi hutan kok ya gelem kok. Trenggiling. Trenggiling. Namanya siapa, Dek? Kelang. Sapa? Sapa jenenge? Kelang. Kelang sapa? Kelang. Lem ison iki wis kelangan. Sing iki sinten? Ica. Ica. Kene blandretan, Pak. Lah kok ana ula sejenis ula tali picis. Lah kene mlebu baris kok tertakok. Lah kok ya awur tak kira kancane. Ini Ela. Iya, niki. Lah. Sapa, Met? Iya lah dek nganggo wae kancane. Lho, walik nek menakoki. Oh, walik. Sini iki sinten? Ica. Saya iki kijang sing kono panter mbopo. Nah, sing kono ya katana to. Ila. Bersama Mega Suara tak panggilkan penyanyi berikutnya. Yo. Wes jenenge aja oleh malih ben. Kok lambene bengoren dhewe. Wes kowe iklane banyu wis. Aja oleh malih ben ngono. Bersama Bapak Ibu semuanya. Wah. Balik kita panggilkan kah? Ha.
Aku tadi ada kepermata toh. Yang satu ini toh. Dek nganggo basa Madura we. Madura gundul. Endi kuwi? Iki. Endi to iki? Dong. Iki. Oh, ora kok malah dong. Papua. Papua. Sing Papua sing nang iklan lho. Oh iya iya. Kita orang Sudekat ngono kae. Air Sudekat. Ya Sudeh. Sudeh dek. Yo, siapa dia? Tak panggiling sama-sama. Wadah. Siapa dia wadah-wadah? Gue kena telek tapi kok wadah-wadah. Erna bro, untuk anda bersama Mega Suara. Nanti Erna gak enak. Duh, nah nanti bang borongannya loroi. Saya kira jam siji soalnya deh saya isah ningguri bagian ini. Oh iya iya ya. Yo siji Eka, permata nih. Koneh, yu sing apik dijal MC kaya sing Surabaya kan niki saking gresik. Paling boten MC Jawa Timuran lah jenengan. Yuk bersama Mega Suara. Yuh, tak kurang. Panggilin salah satu artis kondangnya. Rodok ngeden. Yo, ada. Saiki nih. Yo, ada siapa dia? Rodok ngeden. Ya, ngeden nih. Ngeden nih. Ayo, wis metu iki ya apa sih? Kon ya apa kok koyoke kok koyo gegelen kon iku. Iki apa? Wis tak ora ora. Ngono ki, Mbok. Ora mudhas. Kok malah nganggo logat Betawi to iki. Muskurane. Lapune koyo pot ngono kok. Eka Permata bersama Mega Suara. Yo, senenganku. Sampun jengkar saking pangancurat bojo. Enak ya ti. Yo malah kaya tim larpu kauka nganggo gong tung. Joget dong nggih. Nggih. Soale lagune niki anu soale para pengiring ini sudah sumuken ya. Okay. Nanti kalau terhibur. Lagunya apa? Lagunya yang itu, Mister itu ya. Mister apa? Kepala sekolah mau toh. Kan. Iya betul. Dumuk-dumuk lho, Pak. Setan apa? Lah itu lho. Setan apa? Setan. Ya. Siapa yang mau joget dengan bagus nanti akan dapat uang Rp150.000. Oke. Okay. Dikasih komen ya. Oke. Okay. Nanti okay. Komen terus. Oke. Kowe usul bangkrut apa pinter ta? Kamu sebagai umat Islam kamu harus pinter-pinter bersaudakoh. Saudakoh. Ki nek enek wong dibathok dhewe ra patek enek kok tetek. Ora apa-apa sekali-kali. Kali-kali bangkrut no. Insya Allah kuwi ora anu ora ngrantek ya to. Oh wong sedekah ora ngrantek malah. Nek iso ki wong Islam ki ngono, sedekah, sedekah, sedekah. Sedekah itu tolak bala. Nah, nek iso omah ke nek mobil sedekahno tanggane. Omah nek iso kowe karek nganggo manggon WC tok, omah sing ngarep gekne tanggane. Lucu. Nah, wilu. Gekne tanggane. Lah menawa tanggane butuh bancaan kok. Engko bojomu tak urusane. Nah, Ora padunem yo. Aku cek seneng mbek bojomu. Musuh dalam selimut. Bojomu cek enak. Antene musuh selimute bojomu. Kok muni cek enak yo tau. Kek yo. Yen tau mantan. Ayo monggo. Yo, bersama Mega Suara. Goyang nggih. Yo. Heh. Ci welek keci kok belo. Tum tum. Ci welek keci kok belo. Sia, sia kecintaanmu.
membagi cinta dengan dirinya. Keluarga. Tanpa apa yang merasa.